Qauluhu wa tudraku jama'atun lan den temu apa jama'ah fi ghairi jum'atin ing dalem liyane salat Jumat ai fadilatu wa tegese apa keutamaane jama'ah lil musalli kete wong sing salat malam yusalli ing dalem selakine durung salam sapa imamun imam ai lam yang tegese wis ora ngucap sapa imam bimimi alaikum kelawan milafal alaikum Bitaslimatil ula yang dalam salam kang pertama Wailam yakut senadian ora lungguh sopo si musalli toman ma'ahu yang dalam sumertane imam yang salam maklan yang salam sopo si imam akibat harumihi yang dalam ngiring-ngiringi takbiratul ikhram memang lidrokihi kronemoni neman ruknan ing sarukun ma'ahu dalam sumertane imam Faya sulum kohasil lau ketueman apa jami'u thawabiyah sekabiane ganjarane jamaah wa fadluha lan keutamaane jamaah lakin nau tapine sak temene fadluha tu na fadliman niku tetep sangi sore utamane wong adroka kang nemoni sapa man hak ing jamaah kullaha ya sakabehane jamaah wa man lan ndai sapa wonge iku adroka nemu man juz'an ing bagian min awali ya sing kawitane jamaah sunna faraqan limisai man biudrin kelawan sebab mundur au kharaja utawa metu sapa al imamu imam binawi hadasin kelawan sepadane hadas hasolam engko hasil lagu teman aku bantu jamaah di keutamaan jamaah annal jumat tuan apun tawi sholat jumat para tutroku mengko iku rai sultan temu apa jumnah illa birok aden kecoba kelan sarkaan kama kaya keterangan ya tiga bakal teko apa ma wayu sanulah dan sunataken li jam en kanggu wong ake hadoru kang negani sopo jam en wal imamu Ale utawi imam kod farogo iku temen rampung sopo imam nar ruku'il akhiri sayang ruku' kang akhir sunnah apa ayas biru yento sabar sopo jam'in ila ayus salima mari yento salam sopo imam summa yuharimu nuli takbiratul ikhram sopo al jam'u malam yadik di dalam selagine ora sempit al waktu apa waktune wakada nengkoyo mengkono yusannu liman kanggu wong Subiko kang den disihi sapa menan tibaati sholat iklan sebagian sholat waro jalan ngarep-ngarep sapa menan jamaatan ing jamaah liyo yudriku kang bisa nemu sapa man ma'ahum dalam sumertane jamaah al-kulla yang sekabihani lakin tapi ini kalau ngantikan sapa syekhuna guru kita inna mahallahu sak temene panggonane dah sak temene panggonane dahiku malam yafud yang dalam selagine ora ilang apa za pintidorihim malam yafud yang dalam senakini ora ilang pintidorihim kelawan ngentenine aljam'u apa sing ilang fadilatu awal wakti keutamaane kawitan waktu awa ketul ikhtiari utawa waktu kang den pilih sawaun iku bodoh bidalika yang dalam mengkono-mengkono lam yafud arroja'u utawi ngarep-ngarep wal yaqinu lan mantap wa aftar efat wa sopok ba'dum sebagian yang ulama biar nauk lan satemnya kelakuan iku lau koso dah halamun jauh sokoman ha ing jamaah falam yudrika lamongko nuli wis ora nemoni sokoman ing jamaah kutiba mongko ditulis apa ajruwa ganjari jamaah li hadis yang kerana ono hadis fihi yang dalam iftar waktu teraku lan yang temukan dan temu apa fadilatu taharumin keutamaannya takbiratul ikhram ma'a imamin dalam semartani imam bihudurihi kelawan negani makmum ayil makmum itu kesisi makmum negani ataharuma yang takbiratul ikhram wasdillalun lan ketunggul bihi kelawan taharum akibat tahar bihi kelawan hudurihi akibat taharumi imamihi yang dalam ngiring-ngiringi takbiratul ikhrami imame si man min ghairi tarahin sang tanpa ngendi-ngendi fa illam yahduru monggo lamun ora nekani sapa man ing taharum au taraha utawa ngendi-ngendi sapa si man fatat monggo padu ing man apa fadilatu keutamaane taharum na'am ya bener yuk tafaru dan sepuro lahu kediman apa waswasatun khafifatun waswas kang ringan wa idraku taharumil imami utawi nemoni takbiratul ihrami si imam fadilatun mustaqillatun iku keutamaan kang dewini makmurun biha kang den perintahaken apa kelawan fadilah likauni krono anane idraku taharumil imam sufwatus sholati iku
resi-resi'e utawa sofwatu sholati iku bersih-bersih sholat wali anna mulazimahu lan karena satamne wong sing langgengake idraku taharrumil imam arba'ina klan patang buluh abada yauman dinana yuktabu iku den tulis au kedwi mulazim apa baro atun terbebas minan nari sang kedin roko wa baro atun an terbebas minan nifabri sang kemunafikan kama kaya keterangan fil hadisi kan teman-teman hadis wakilah dengan tiga akan yang suruh hasil apa fadilatu taharrumi apa keutamaannya takbiratul ikhram di idrak ipa'adil kiyami lawan nemoni sebagiannya jumeneng wa inda bulan dan sunatna apa tarkul isra'i ninggalna cecepetan wa in khofa sunatian uti sopa manfautat taharrumi yang kilangan takbiratul ikhram wa kata rankoyo mengkono yindabu al jama'atu utawi jamaah al aswahina sekal mutamat illa fil jum'ati kejoboin dalam sholat jum'ah kaya jibu mongko wajib apa al isra taqatahu kelawan kekuatane man in roja namun ngarep-ngarep sapa man idro kata harumi ing nemoni takbiratul ikhram qabla salamil imami dalam sadurunge salami imam wa yusadun sunatna li imam min ketisi imam namun faridin an wong sing sholat dewi an ing tiloru dahilin apa ngendani wong sing manjing mahala sholati ing panggungan sholat mudi dan hale wong sing ngarepaken an tidak aik manut bihi kelawan al munfarid utawa imam jirupu'i dalam nalika ruko kata syahudil akhir lan tahiyat akhir lillahi ta'ala kerana Allah ta'ala bila tatwilin kelawan tanpa nyuwek-nyuwek ake watam yizin lan beda-beda ake bainat tahilina yang dalam antara ini wong sing lebu kabeh walau linahwi ilmin dan senatian krono sepadan yang ilmu wakada ngkaya mengkono-mengkono al indilor fisa jadat istaniyati dalam sujud kang nomor loro li yul haqo li yul haqo supaya nyusul sopa muafiqun sopa makmu muafiq takhol lafakan keri sopa mau muafiq li itmami fatihah dan krono nyemburna akan fatihah la kharijin an mahalliha ora kang metu saking panggonane al fatihah wa in an mahalliha saking panggonane as-shalah wa in shaghura sanadyan cilik apa al masjidu masjid wala tahilin lan orang ngenteni wong sing mancing ya kadu kang biasa no tahil al buta'a ing kendu al buta'a ing kendu wa tahiril ikhrami lan biasaaken tahirul ikhrami lan ing ngakhirna nunda-nunda ngakhiraken takbiratul ikhram ila ruku'i mari ruku bal-bali isyaratin sunatake apa adamhu ora intibar sejalan karena mendoake lahu kedue dahil kala ngentikan sapa al-fawrani yu imam fawrani yahrumu haram al-intidaru apa ngendani li tawadduti karena seneng-seneng wa isyaratin sunatakan imam ikanku imam apa tahrifu sholati nyepetno sholat ma'afil li abadin wa hayatin dalam semertanya melakoni sunnah abad dan sunnah hayat bi haisula yang kasiru kelawan sekir ini orang ngalap peringkas sopo si iman al agoli ngatasi kang paling kurang wala yastaufi dan orang nuhuni sopo si iman al akmala ing sing paling sempurna ila in rodiya kejabu lamun rido bitatwili kelawan dawa akan al bisa tuwilihi kelawan dawa agne imam sopo mahsuruna makmum kang den sikabe wakuni halahu lan den makrohaken lahu katwisi imam tatwilun opo dawa agen wa in ko sodala senatian nejo sopo si imam luhu ko ahorina ing nusule ulama utawa makmum kang meneh kabe waloro a musolim lan lamun mirsani sapa wong sing salat nahwa hirikin ing sebadane kebakaran kobongan ya khafafa mongko nyepetno sapa si musalli wa hal yalzamu amla lan ana ta wajib apa khafafa amla ta ora wajani iku ana pendapat loro wal ladzi tawi pendapat kita jauh kang den ambil ta kang den kuat napa alladzi annahu iku sak temene kelakuan yang lazamu iku wajib bu ing musalli apa mau tahfif bu ing musalli ring qadi hayawan muhtaramin karena kanggo nyelametno hewan setan mulia no ya juzu lan wenang apa tahfif lahu kedue
musalli li ingqadhi nahwi malin krana nyelametno sepadane bondo kadalika hari tetep kaya muhtaram wa man utaisa pangeran ningali man hayawan hewan muhtaraman kang den mulia akan yaksitu kang ngincer hu ing hayawan sapa zalimun sing ngene ngoyo au yaghriku tawa bakal kerem apa hayawan lazim mung wajib ku ing man ahli suhu apa nyelametake al hayawan wa tahiru salatin lan ngakhir no salat au ibtalu wa tambatalaken salat ing kana amun ono sapa man fiatun tetep ing dalam salat au malan utawa ing bondo jasa mengko nang lahu kedue man apa dalika mengko no ibtalu wa kuriha lahu lantin mekruhakan kedue man apa tarkuhu ninggalaken ibtalu wa kuriha lantin mekruhno ibtida unaflin apa mulai sunnah pada syuruh ilmu kimi yang dalam sausi kemandangnya wong sing jumeneng fil iko yang dalam sausi kemandangnya wong sing komat kemandang fil iko mati dalam komat kalau juga di idnil imam yang senatian kelawan tanpa idini imam fa ingkana fihi mengolamun muskadung ono sokoman iku fihi tetap yang dalam nafel atang nahu mengkonyemborna ake sokoman yang nafel ilam yahsyah namun ora wedi sokoman biit mamik lan nyemborna no nafel fauta jamaatin ing kelangan jamaah wa illa la mun wati qata ahu mangga mutus sapa man ing nafil nutupan kan sunnah wa dakhala fiha lan manjing sapa man ing dalem jamaah malam yarju ing dalem selagine wis ora ngarepno sapa man jamaatan ukhra ing jamaah kang liya wa tudra kula ditemukan meneh apa rakaatun sarakaat 50 ken kanggo masbuk atruka kang nemoni sapa masbuk al imama ing imam rokian hale wong sing rokok bi amro ini kelan perkara loro bi takbiratul ihram kelan takbiratul ihram sunnah ukhra nuli takbir kang liya lihuyen kanggo mudun fa ini kita sapa monggo lamun ngalap ringkes sapa si masbuk ala takbiratin ing atase takbir sepisan usturita monggo den syaratna apa ayat tiabiya ento nekani sapa masbuk kelawan takbirah li ihramin anggota takbiratul ihram fakot halil bloko wa ayyutim mahalan yaitu nyempurna ake sopa masbuk yang takbiro kobla ayyashiro yang dalam satu dunia yaitu dadi sopa si masbuk ila akali ruku'i maring sidi-sidi ruku wa ila lamun ora yutim mah lantan akit mengkorasa apa sholat ila li jahilin kejobo kanggu wong bodoh fatan akitu mengkos dadi sah apa sholat ila kanggu al jahil naklan klan sunnah ikhlas lima launawa kang berbedari lamun niat sopo man arruku aing ruku wadau kali si jenis ruku lihulu ya karena sepini sholat ayat harumi saya tak berotul ikhram awma at harumi utawa dalam sementara tak berotul ikhram ditasriki karena barengaken aw atlaqo utawa atlaqake sopo man ditaarudi korina tayil iftitahi wal huyi karena bertentangane dalil loro mulai sholat wal huyi lan mudun kanggu ruku wajibat mengko wajib apa niat taharum niat takbiratul ihram ditam taja terapun itu dadi beda apa takbirah amma sae badang arodo kang mentang apa maha ing takbirah min takbiratul wiji bayane saking takbir kang lumudun wa bi idraki ruku'ain mahsubin lan kelawan nemoni ruku' kang den itung lil imami kanggo imam wa in qasara al ma'mumu lan senadian wis ceroboh sapa makmum falam yuharim monggo ora takbiratul ihram sapa makmum illa wa huwa kejaba halit tawi iman roki on iku wong sing rukuk wa kharaja lan kejaba bi rukuk iklawan rukuk apa wa ruhul ya rukuk kal i'tidal kedene i'tidal wa bil mahsub lan kelawan sing den itu apa wa ruhul ya ne mahsub karuku imuhtisin kaya rukuke wong sing hadas aman lan wong fi rakaatin zaidatin dalam rakaat kang tambahan bahwa koalan ustumi boleh zarkasi kanggo imam zarkasi fi kowa itiin dalam tiro-tiro kau idai az zarkasi wa nako lahu lan usmindahu eng al wahu wa nako lahu lan usmindahu eng zarkasi sopo al alamatu sopo wong sing banget ngalime rupane Abu Sa'ud Ibnu Dzuhirah fi Hasyiatul Minhaj dalam kitab Hasyiah kitab Minhaj annahu apa saat temennya kelakuan iku yustarotu dan syaratakan ayatun haliman yang apa ya kunal imam yang tak ada sebuah imam iku ahlan layak ditahamuli kanggu nanggung kalau kanal imamu mengalaman ada sebuah imam iku sofian cili lam yakun yuk lam yakun mengko ora ana sapa man iku mujrikan wong sing nemokaken li rakaat maring sak rakaat ya ana ora sak temne imam laisa kula ana sapa imam ahlan iku layak ditahamuli maring nanggung amin kang
sempurna bi ayat tema inna kelawan jento tuma nina sopeman kau berarti fa'il imami dalam satu rumi munggai imam an akalir ruku'i sayang siji ruku' wahuwa utawi al akal iku bulugu rakhataihi tumekane epek-epek lorone imam rukbatai yang dengol lorone imam yakinan hale yakin falau lam ya tema inna fihi mengolamun surat tuma nina sopoman in dalam ruku kau berarti fa'il imami dalam satu rumi munggai imam min usangin akal au syaka utama mamang sopo siman fi khusuli tuma nina tin dalam hasil tuma nina falaju teriku mengorang moni sopoman aru kata yang sarakaan waya sujud dan sujud sopo asyaku wang sing mamang misahwi frama sujud sahwi kama bil majmu'i kaya keterangan dalam kitab majmu' di anau kurang saat temen syak iku syakin iku syakun wang sing mamang bakda salamil imami in dalam sausai salami imam fi adati rukaat in dalam hitungan rukaat sim syak balayah yutaham nyalu fala yuhtamalu anhu mongko ora den sepuro apa anu sanging syak wabah sul wabah hasan bicara al isnawi yusopo imam al isnawi wujub ruku eng kewajiban ruku adroka bihi kang nemoni sopo man kelawan ruku rakaatan ing sarakaat fil waqti dalam waktu wayukabbiru nutuban lan takbir kelawan sunnah sapa masbukun ma'u masbuk ing takola kang pindah masbuk ma'u sertane imam ling tikolihi krono pindah si imam falau adrokahu mu'tadilan mengko lamun nemoni masbuk ing imam mu'tadilan hale wong sing tidak kabdoro mengko takfir sapa si masbuk lil huwi kanggo mudhun lamaran perkara badhau kantep dalam sausi al huwi ausa jidan utawa nemoni hale wong sing sujud masalah apane upamane lero sajidah di tinawatin kelawan lihani sujud tinawa lam yukabir mongko ora perlu takbir sopo si makmum toman lelhuwi yigonggo medun ilaihi maring arahe takbir wayu wafiq ular nocoki sopo si man huing imam di depan kelam sunnah di dikirin dalam dikir di dikiriman dalam dikir barang atroka kang nemoni sopo man huing imam minta mitin sange muji muji atas kifen lantas pe wata syahutin lantah hayat watu a'in lantungo waka ada tepaya tungo sholatun tayi moca sholawat alal ali ngatasi keluarga di nabi walau fita syahutin makmumil awal lan senatian dalam tahiyate makmum kang pertama kola nanti kan hu ing wujub sapa syaikhuna atau hu ing berdeban sapa syaikhuna guru kita wayu kabiru lan takbir sapa masbukun mak masbuk lil kiyami kang ngadeg bada salam mayi dalam sausai salam lorone masbuk ingkana lamun ono apa al mahalu panggunan alladhi kang jalasa lunggu sapa si masbuk ma'ahu dalam sumertane imam fihi yang dalam alladzi iku maudi'a julusihi panggonan lungguwe si masbuk lawin farodah lamun dewean sopo si masbuk kaan adrokau kaya itu nemoni sopo si masbuk ing imam di salisatin rubah di salisati rubah inyatin yang dalam rekaat kang nomor telu songko pat sholat sholat sing pakan rekaat ausaniyatin maghribin utawa rekaat nomor loro songko sholat maghrib wa inna namun ora lawin faro dalam yukabir mongko ora perlu takbir sopo si masbuk lil kiyami kanggo ngadeg wa yarfa'ulan ngangkat sopo masbuk yadai yang tangan loro masbuk tabaan krono manut imamihi marim imami masbuk alko imi kang ngadeg minta syahudi sangta khiyatin masbuk al awali kang pertama wa ilam yakun senadian ora nono opo tasyahud iku mahala tasyahudi panggungan tahiyati masbuk walanya tawar roku lan ora perlu lunggu tawar ruk sapa masbuk hibari tasyahudi dalam liyana tahiyati masbuk al akhir kang akhir wa yusan nanti usnatakan lau berdua masbuk utawa man layaku mayin tawar ngadab sapa man illa pada taslimat ajal imami indah kejoban dalam sause salam ping pinduni imam wa haruman haram apa muksur meneng pada taslimatain dalam sause salam lorone si imam ilam yakun namun us ora nono apa al muksu mahalla julusiku panggonan lungguhe siman atap turu mongko batal apa salatu salat iman bihi kelan muksu ing ta'amma dalam jarak sapa man wali malah ngerti sapa man tahrim mau ing karame muksu wala yakum ulan ora kena ngadeg sapa man qabla salamil imam ing dalam sadurunge salami imam paling ta'amma daum wala mun jarak sapa man ing kiam ila niyati mufarokotin kelantang buah niat misahi batalat mongko batal apa sholat
wal muratu tawi sinten kalepna iku mufaraqatu hadil qu'udi misai pelanggaran lungguh fa insa mengko lamun lali sapa man au jaila uta bodho sapa man lam yo tadam mengko ora den anggap apa bijami aima atabi kan sekabehane barang kang nekani sapa sing man iklan mahat ayo cerisa singgo lungguhan sapa man sumayaku menuli ngadeg sapa man pada salamil imam yang dalam sausnya salami imam pamata alima dalam kapan ngerti sapa man walam ya cerisan ora lungguh sapa man batulat mengobat telok sholatu sholat iman wabihi lan kelawan batulah farokom bedani sopo man man ing makmum koma kang jumeneng sopo man an imami sing imami man itna syahudil awal dalam tahiyat kang pertama amin dan halewong sinjarak fa'innahu mengosah temen iman iku yuk tatu dan itu ngopo pikiru ati iklan bacaan iman kobla kiamil imami satu rumi jumeneng isi imam li anna ukelan saat temen iman iku lanyal zamura wajibu iman al-audu apa bali ilaihi maring qabla tasyahud qabla qiyam ilahi maring tasyahud awal sumakola wa syurito lan den salataken iku duaten kanggo jamaah syurutun apa pira-pira syarat minna kutub setengah sang syarat niat toko tidak eno tawi niat melu au jamaatin to niat jamaah awit timam minu tawa niat jadi makmum il imam iklan imam al hadir kang hadir awi surat itu nia surat mau serta ni imam au kau ni to anan imam niku makmuman makmum mata harumin dalam sumurtane tapi rotul ikhram ayat jibu tu bisa wajib apa ang taku na yen doa aku hadi nia tu iklan nia iku muk taronatan atau muk tarinatan bebarengan mata harumi yang dalam sumurtane tapi rotul ikhram summa qala wa idza lam taqtarin nalikane wis ora bebarengan apa niyatun nahwil atau tidak niat sepadane manut bitahrumi lan takbiratul ihram lam tan akid mengko ora dadi apa al jumatul jumah ishtiratil jamaati fiya karena ten syaratane jamaah iha ing dalem jumah wa tan akid lan dadi sa apa wewel yani jumah furoda hale dhewean kalau taroka mengko lam ninggalake sapa man hadi niat ta ingkang niat au syakka atau mamang sapa man fiya ing dalem hadi Kata kearan manut sopeng manusolian yang wong sing sholat fikiran dalam penggawean kaan hawia koyo kaan hawa koyo temudun sopo si musoli atau kaan hawa koyo temudun sopeng man diruko ikan goruko mutabian hale wong semar lau keti musoli lau keti musoli au fi salam atau dalam salam pi angko sudah dalika kalau nih temujur sopeng man Midalika yang menggunung salam minggu dekat tidak enti saya tanpa manut kelawan musalli atau lawan suwe apa ik apa mau mutabi' urfan kelawan coro bahasa urfan kelawan ngadat urfan yang dalam ngadate yang tidoru apa sing suwe nunggune si man lahu maring musalli batalat ngelop batal apa suratu surat iman waniyatu imam yatin lan niat dadi imam au jamaatin atau niat berjamaah wa niyatu imamatin tawi niat dadi imam au jamaatin atau jamaah iku sunnatun hukumnya sunnah li imamin kanggo imam tiga jumatin dan liyane jumat liyana lah berapa lintah merkoleh sopo si imam fadil jamaati yang keutamaan jamaah wail khurujan krono metu min hilang timan saya sulayani ulama au jabat kang majibar keman yang niat atas ikhlan sopo niat dua niat imamah mata harumi dalam semetanya takbiratul ikhrame si imam ilam wa ilam yakun senadianus ora ono khul khul tetep yang dalam burine si imam mahatun sopo yang suici ini masih kolamun percaya sopo siman bil jamaati kan jamaah al aujai ngatas sekawan mau tamat li anak kalau saat temeniman yang syiru saya syiru ku bakal jadi sopeman imaman iku imam fa ilam yang li mengalami seorang niat sopeman walau li adami ilmi senantian karena orang ngerti nasi man man imam mau bil mukatadin kelawan wong sing do jamaah aslam muhasil lam bete mukatadin al fadlu baka utamaan dunau dudusi man imam wa inna wahun lamun niat sopo siman hu ing al imam fil asna in dalam tengah-tengah sholat asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al fadlu wa keutamaan min hina idin sanggeng awit mengkono nalikane nawahu amna fil jumatnya apa dalam sholat jumat batal jamu mengwajib apa al imamah hu ingman ma'ata harumi dalam semertanya takbiratul ikhram amin dalam kutab setengah sang syurut ada mutaqaddumin utawi orang ngejuni orang disi'i fil makan dalam panggonan yakinan hal yakin ala imam yang atas seimam bi aqibin kelawan tungka
wa ing takut damas nadian disi apa asobi omu bila-bila dirijini man amna syaku anapun tayi mamang itakot tumin dalam disi pelayu asilu mengora berpengaruh apa syang walaya duruan orang bayani apa musyawatuhu apa madanine siman lakinna tapi ini saat temen musyawah makruh atau niku makruh wanu dibalah dan sunatna apa wukufu dakarin jumenenge wong lanang-lanang walau sopian senatian iku bocah-bocah cilik lan nyahdur kang ora hadir sapa wae liyane sowi jumeneng an yamil imami saking arah tengene imam wa illa lan lamun ora yamin sunnah mengutin sunatake lau kedidakar rapa tahwiluhu mindae sidakar itibai kondarake kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutaakhiran sallu ala nabi mutaakhiran halai wong sing mundur anhu saking si imam qalilan halai sidik biang tata akharok lawan yento dadi keri opo asofiyohu bila-bila dirijine dirijine man an ati bi imami saking tunggae imame man wakharo jan kejoko beda kari lawan lanang al unsa sopa wong wedok fatatifu mengu ngantek sopa unsa kholbahu yang dalam burine imam ma'ama ziti ta'akhwil dalam semertane tambah mundur baik jaa mengu lamun teko sopa dakarun akhoru wong lanang kang liyo akhroma mengu tak beratul ikhram sopa dakarun akhor an yasarihi saking kiwone imam waya ta'akhoru lan mundur sopa si imam waya ta'akhoru koli lan mundur sopa akhor kale sidik summa pada ikhromihi nuli sa'wuse takbiratul ikhrome akhor ta'akhoro mengko mundur sopo awal lan sani wong loro mau makmumani ta'akhoro mengko mundur sopo makmumani anu sang imam di depan klan sunnah fi qiyamin yang dalam jumeneng auruku ento auruku hatta yasyuro sehingga jadi sopo makmumani sofan iku sabaris waro au dalam burine si imam wawukufu rijek rojulaini lan sunnah mana apa ngadeke wong lanang loro jaa kang teko sapa rojulaini maan hale bareng au rijalen utawa pira-pira wong lanang kasodo kang padha niat sapa rijal al iktida'a ing jamaah bi musallin kan sing salat lae jumeneng khalfau dalam burine musolli utawa imam sofan kelawan sak barisan wa nu dibalan den sunatna apa wukufun jumeneng isofin awalin dalam barisan kang pertama wa huwa taisof awal ikuma barisan yali kang nyandingi apa ma al imama im imam wa ing takhallala senadyan nyelani hu ing ma apa mimbarun mimbar au amudun utawa jaga sumama yalihi nuli barisan kang nyandingi apa ma hu ing sof awal wa hakadalan kaya mengkono ma yalihi wa afdalu kulli sofin utawi paling utamane kabeh barisan yamin hu iku tengene imam walau taro dakala mentunggal apa yaminul imami apa tengene imam wa soful awal walau taro dafa yaminul imami walau taro dafa lan lamun pertentangan orang tak arodo ya walau taro dafa yaminul imam wa soful awal lan lamun podo geret-geretan apa yaminul imami apa arah tengene imam wa shoful awali awalu lan barisan kang pertama kudima mengoten dingenaken apa shof awal ima ya daru ing dalam perkara kang pertelo apa ma wa yaminu utawi tengene imam aula kule utama nyal kurbi ketimbang sae perek ilahi maring imam piasari dalam kiwane imam wa idlaku shofil awal utawi nemoni barisan pertama aula kule luwe utama min idroki rukur ibu rokatil akhirati sangking ketimbang saja nemoni ruku selain rekaat al akhirati kang akhir an nahiya napun tawi akhirah fa inna fautaha mongko sak temene fa in fawataha kostu sofil awal an nahiya anapun tawi rokaat akhirah fa in fawataha mongko lamun ngilangaken ing rokaat akhirah apa kostu sofil awal nejo tau ngincer barisan pertama fa idrakwa mongko iku tawi nemoni rokaat akhirah aulai kulwe utama minas shofil awal ketimbang barisan yang pertama wakuriyala dan makrono li makmumin kanggo makmum infirotun opo mencil deweni anis shofi sangi barisan aladhi kang min jinsi sangking jinise shof
in wujita lamun den temu fihi ing dalem shof saatun apa jembar bal balik ya tukulu manjing sopo si makmum hu ing shof wa syungru on lantung mandang fi shofen dalam barisan qabla itmamima dalam saat durunge nyempurna nyempurna akan barisan qabla kang saat durunge shof minas shofi bayane saking barisan wa wukufu zakari lan makro meneh apa ngadeke wong lanang al farti kang dhewean an yasari sing kiwone imam wa waro'ahu lan burine imam wa muhadiyan lan hale wong sing ngancri lahu maring imam wa mutaakhiron kasiron lan hale mundur kang akeh wa kullu hadhihi tawis kabehane iki kudu fa itu ngilang ya apa hadhihi fadilatul jamaati ing keutamaane jamaah karena kaya perkara sorohu kang jelasaken sapa ulama bi iklan mak ayo sanu dicatakaken apa Allah yazidan yen to ora nambahi apa ma perkara baina kulli shofa ini kan tetep ing dalem antarané saben barisan loro wal awali lan sing pertama wal imamu hale utawi wal imami lan si imam ora kena nambahi ala salah satu adruin ing atase telung dira wayaqifu lan ngadeg kol kal imami ing dalem dirine imam arrijalu sapa pira-pira wong lanang cuma syibianu nuli caci cilik cuma nisaun nuli wong wadon-wadon wala yu akhiru lan ora kena mun ngakhirno wala yu akhiru wala yu akhiru lan ora kena den akhirno sapa asibayanu bocah-bocah cilik il baligina kanggo wong-wong gedhe lidi hati jinsim karena tunggale jenise sibian wa min halan iku tetep setengah saking syurut ilmun utawi ngerti yang tengkoli imamin klan pindah-pindah imam tiru yatin klan ningali lalu maring imam awli ba'di syofen utawa kanggo sebagian barisan aw sama yang tawa krungu li syoti maring suarane imam aw syoti mubalikin sikotin utawa suarane wong sing neka ake suara sikotin gak ngerti percaya lamin atas tengah sang syurut ijtima'u rumah tayi kumbula imam makmum ayil imam iwal makmum tapi si imam lan makmum dimakain klan panggunan kama ahida alaihi kama uhida kaya uliya dan ngerteni aling atas imam apa al jamaah tu biro-biro jamaah fil usuri dalam biro-biro mongso al khaliyati kang wis keliwat fa in kana mengulamun ono sapa imam makmum di masjid niku tepang masjid wa min wa tep setengah saing masjid jidaruhu utawi tembok masjid ora batu lan serambi masjid wa ya rahbah iku nah perkara kharaja kang metu apa ma anu saing masjid lakin hujiro tetapi ne den sengker den batesi apa mau ma li ajli kono arai masjid sawa oniku bordo a'u lima tahu yaitu dengerteni apa wakti ya Tuha maka fakan rohabiyah masjid dan kelawan dadi masjid au jula urat utawa orang dengerteni apa ambuha perkarane rohabiyah amalan kono ngelakoni di dohiri langsung pertelo wahuwa tahi dohiri ku atahu itu iku magri lakin tetapi ne malam ya tayakon selagi ini wis ora yakin apa kudus dua anyar tekan rohabiyah badal dan sausin masjid wa anna lan saat ini rohabiyah itu baru masjidin duduk masjid la hari mihi ora kelawan pinggiran masjid bahwa teh hari itu mau diun panggunan irta sholabi kang sambung apa mau dek lan masjid wahuyi alan dan sedia ake apa mau dek lima suahati karena kebagusannya masjid kang siba bima in kaya gemesoke nggon gemesoke banyu wawat ini alen lan panggonan dereh akeh sendal-sendal soha sa al ibtida wa apa jamaah wa in jadat senadyan nambahi al masafatu apa jarak baina huma antarane imam makmum ala salah simi ati diroin ing atase 300 lengen al talafat utawa beda-beda apa ala penyatu pro-pro bangunan bi khilafiman kan berbeda nih wong pimpinan ngantep ing dalam bangunan final masjid lah yang fudu kang ora temerus apa babuhu pintune bina ilahi maring imam bi an sumira kan den paku apa bina utawa babuhu au kana utawa ana apa bina iku setahan loteng la murok la marko ora ana la mirko ora ana nggon atau rano ondo iku maujud lalu kedua sutahun minhu sangking bina ala tasyifu mengurasa apa al-kudwa itu jamaah illa jistima'ah rano-rano kumpul iku maujud hina idin yang dalam nalikane menggono layan fudu babuhu kama lau wakufa kaya lamun jumeneng sopa makmum
min warai syubbakin saking burine jendela fi khidaril masjid kelawan nggon kelawan fi khidaril masjid kelawan pinggiran masjid wala yasilu ilaihi lan ora iso tumeka sapa makmum maring imam ila biswiroren kejaba kelawan minggo awin itofin utawa balik ya ayan harifah lan yendo minggo sapa si makmum an jiatil kiblati sang arah kiblat lau aroda lamun ngarepaken sapa makmum atuhu lari manjing inal imam maring imam walau kana akaduhuma fihi namun ono sapa salah swijine imam makmum fi kutub dalam masjid ayil masjid tegas masjid wal akhara ana saka wernae khori jauh ku dalam jaba masjid syurita mengoten syarat nama akur bil masafati dalam semertane perke jarak di ala yasita kalau di orang nambahi apa ma barang baina una kan tetep ing dalam antarane imam makmum ala salah simiati diroen ing atase 300 lengan takriban kelawan kira-kira apa sing disyaratno ada mukhailin ora anane aling-aling baina huma dalam antarane imam lan makmum yang nak uga bisa nyegah apa hail mururan ing liwat au ru'yatan utawa ing ningali imam au wuqufu wahidin utawa jumenenge wong siji syarat apa jumenenge wong siji minal makmum minah saking makmum kabeh ida aman fadin kelawan ngenceri nggon tembus fil haili ing dalem aling-aling ingkana lamun ono apa hail kama idakana kaya yang dalam nalikane ono sopa makmum bibina ainiku tetep yang dalam bangunan loro ka suhunin kaya dini halaman pelataran wa sufatin lan serambi ningdarin songko oma aukana utawa ono sopo akaduhuma opo salah suwijine imam makmum iku bibinain tetep kelawan bangunan wal akhulan ono sopo wenehi bifadoen iku tetep kelawan ora-ora faistarotu mengoden syaratno airan halimane bunai dalam kini opo ma barang maru kang keliwat opo ma fain halam opo lamun ngalang-ngalangi opo ma perkoro yang nao kang nyega opo ma mururon ing liwat kasyuk bagen kaya jendelo au ru'yati au ru'yatan utawa ing ningali imam kababin mardudin kaya lawang senten tutup wa ilam tublak senatian raden kunji raden gembok apa debatuhu apa pintune atau debatuhu apa engsele atau apa yang bahasanya wa ilam tublak debatuhu senatian wis raden gembok apa debatuhu apa jero pintune bab debaturu apa wadah kuncine bab dadi kunci kan ana wadahe wadah kuncine bab liman ihi krana nyegae al liman ihi krana nyegae bab mau al musyahadata ing nakseni si imam wa ilam yamna senajan ora nyegah apa mau bab al istitraqa ing sampai rumahku maring imam amislan kumadani bab asitru al murroho utawi al murroho utawi tutup kang den lambrehno aulam yaqif utawa seorang jumeneng sopa ahadun suci fida aman padin kelawan menceri gon tembus lam yasyikha mengorosah apa alikudidak ujamaah fihima yang dalam karone bab lan asitru wa idza waqafa waqitun nalikane wis ngadeg sapa wong suci minal makmumina saking makmum kabeh ila al manfaati lawan mencari bentembus hatta yura sehingga ditingali al imam sapa imam au badu man utawa sebagian wong ma'al kantep dalam semutane imam bibinai dan bangunane imam fakina idin mongko nalikane yura asyukusa apa sholatu man sholatu wong bil makan akhor kantep lan panggonan kang ana tapi ana krono manut li hadal musyahidi maring ikilah wong sing ngerseni bahwa mengetahui hadha di haqim dalam hake man bil makanan akhor kal imam iku tepaya dini imam hatta layak juzah singgur awunah apa takut tubuh disi alaihi ingatasi hadha ilmu qifin dalam gun ngadep wal ikhramin dan tampilatul ikhram
Wala bahasa ora bahaya kumujud ditakut dengan disi aling atasi hadha bil afali yang dalam pira-pira penggawaian wala ya turu orang bayani hum ing man bil makan akhor apa betulanu sholati batalnya sholati hadha bata ikhrami dalam sausnya takutul ikhrami man al ujah yang atasi kaul mu'tamad karut dirifi kaya dini nutupi lawang ketut nutupi angin nutup al baba yang lawang asnaan dalam tengah-tengah sholat yang nak rasa tentang kelakuan ibu yuk tak faru tina sepuro bedawami dalam tengah-tengah opo matanya layu tak faru ratin sepuro komna belik tidak dalam kawitan faru ntai kono cabang lawar kofala muncu minum sopa akar dunga salah sejenis imam makmum fi oluwen dalam dua wal akharulan cumenem sopa wanae fi suflen dalam ngisor ustu itu mongko tina sarakna opo adamul hayrulati ora anane perkara sing ngalang-alangi lamu kadatun ora disarakna ngancuri lamu hadatu kodamil a'la ora syarat nganceri dalam ansikile gondur roksal asfali eng sirai wong isor roksal asfali eng sirai wong isor wa ingka nabi gari masjidin lan senadian ono soko imam makmumiku tetap mendamian masjid alam mengatasi keterangan dalam kanudakan hal yang atasi maka kalam rodoh dalam kitab rodoh wa as lihan asirodoh wal majmu'i yang kitab majmu' hilafan kelani layani li jampin maring golongan mutakhir ngangkari kabe wayu kau dan mengurut nopo irtifa wa khadima jadi munggahe salah si jina imam makmum